Kalau ngerti buat ini motif nopo nih. Nopo nih. Nopo lah kira ngerti jari. Mesti yang jari ini nyewa orang ya. Ngerti kan? Apa? Kawung. Wuh, kawung kok kayak gini. Berarti ya katarak. Jari nopo kok ngerti? Kambil. Ini kambil secupil. Ini kok batik no? Batik. Kok ngerti niku? Iki. Ini kok cuilang? Lah ya, kambil kelapa itu kan dicungkil. Kan bentuknya mesti lincet-lincet. Nah, mulut lagi jari kayak gini. Ini nek jaman biyen sik nganggo iki kuno kawan batur bener. Oh, mboten cocok. Nek kowe weruh e ibu-ibu kae marut klopo mbok turah sithik ini tetep diparut. Semono dibuang. Mane-mane. Jadi sekecil apapun harus ada gunanya. Aku datang bukan untuk dilayani tapi melayani. Oh. Berarti cocok. Rujak sentri. Oh. Mal buka tengen sejarah Monsinyur Sugiyo Pranoto itu kagungan jari kaya ngeten iki. Nek kepepet digodokan dihukuke. Niki kuane digo kono nggo hukum kok kowe menggo jarian. Niki. Kula meng waten tuku jer kula nggo e. Lah ya ora apa-apa ning kudu ngerti maknane kowe wis tahan banteng kurung nek. Kurung coba tak banteng rene. Lah. Kula crito ngeten iki. Jangan-jangan kok nggih blas kamar iki. Mboten sing kandhani ning Rama Banar. Mangundangi mriki Rama Banar nek mboten bener mangi wantemane. Waduh. Kon mangundangi kon ora Rama Banar. Walak sampean. Wah iki. Mboten kok. Mboten. Rama Banar iso. Mau melu nyambut gawe ra bayaran ya kene kene lho. Ayo, Cong. Ayo, Ning Sepati. Rum, tak. Wow. Wes pas itu wes tekan gone wae. Aja telah presake dokter. Sopo dene iki, Gus? Mateni rokok. Oh. Arep tak kandhani. Oh, utang gak utut mlebu karo mau. Iya ta wong mau jeneng ngatuk iki Rama Banar bareng aku kok malah arep utut. Lah opo mengko umo udute. Di Pak Di. Kula-kula. Nggih. Ora om diko dari nelayani. Kami kan melayani Riko, kita kan melayani Riki. Tiba-tiba. Lajen mereka udan riris. Lah, saat mereka menawi ingin dipun nagem kalian Rama Banar, mereka apa? Wah, itu motivanya Rama Artine. Ah, tegesnya penjalan yang gak ngerti. Nah, saya kan lebih senjawe, modelannya. Karena ini kan model parang. Ini yang nagem gue kleru. Niki ki lawas ya. Ora lawas mergo sing nganggo elek dadi ketok elek. Pinter nah. Iki jaris kipas. Napa? Kipas. Kipas niku napa? Kidul pasar. Lah ra tenan. Wah, sampeyan niku dadi dosen kuwi kok ora orang didik to ngomong. Ya pancen kula niku IHS. Gak lu ngagem ah, mbok yo mau iki kon ngirokke gawane. Untuk kok. Alah aku Le pirang nganggo resleting. Niki jenenge pirang apa tau kok teng kentul. Lah niku kok kok nganggo jepet tenan. Ah niki nganu pirang ning kok kok turu-turu. Aku mencendhep kok kok kuwi. Tak modifikasi. Modifikasi mripat e. Biru engkol iki ciri khas abdi dalem. Oh. Ning nek tak engkol lewat-lewat terus sing nesu kowe. Wong kowe senengane sing jejer. Oh, dados sampean ra nyandak niku. Oh. Nggih, kula niku pemberi kursus. Pemberi kursus ora tau praktek. Oh. Apa kono praktek ben sakale kula kula niku dipun. Manungku praktek riyen ora tau ngurus. Lah saiki praktek uripke anu napa? Itu melayani. Oke. Woi, momen bersejarah. Nah, ini kurang maju kok, Mom. Waktu ngadol lagi, jenengan sok diangkat dari posko. Sampai dia sebagai posko Agung Semarang, kulo langsung pindah KTP ke Kalimantan. Apa bukan untuk Semarang?
aku timbang dadi umah nek iki mbok gah aku. Larang. Umat dalem niku larang. Kulo niku nek kalih rama-rama niku ngurmati. Sing mboten kula ngurmati niku anggere wonten rama kok SJ niku kok pun sengit riyen kula. SJ Mbak Dewi. Nggih. Putrane dijak mriki. Lari kulo. Nggih. Ah, mungkin ndak malane tidak-tidak niku. Wah niku wau kula Pak ratakon. Skripsi ini perkara apa? Anxiety. Napa niku? Niki anxiety niku wonten niki. Hasilnya enggak ngoten niki. Angel nggih. Ah nggih. Kowe ngerti ora anxiety ya? Oh. Nek sing wong ilmu budaya kowe ngerti ora ya? Heh, takoni meneng kan malah terdengar. Ini anxiety apa kowe? Ah, omong ora cetok anxiety. Niku perkara napa niku? Ah nggih. Nggih kados njenengan niku pripun? Nek kula psikolog, nggih, jenengan psikotrop. Psikolog, ya. Psikolog. Niki psikotrop. Bapak ampunilah dia. Nggih, bolak-bali nek kocong ngoten niku. Lah nggih niku. Sing sayent niku jurusane rupane kok ngoten niku. Aku, aku. Karena teksen apa, Mas? Iku kocok. Loh, lagi aku loh lulusan kini kok kocok liane rata. Ane jenengan lho, bangsa cemas terus toh. Nggih. Angge niku gawe cemas. Pokoke nang ngger den bagusi liwat cemas. Wong niku wau jenengan dereng rawuh. Kresna niku ati-ati den bagusi teko. Terus ane ora niku mboten cemas. Nek minder ketekan wong sing luwih bagus niku pun wajar. Loh, den bagusi niku ora tikus toh nggih. Ribon ben bagus ora tikus to nggih. Nggih, kula menika nggih tikus. Iki nek dudu romo tak pateni ning ngene. Ini gandeng Indonesia iki sing kekurangan romo sak anane tak awet-awet. Ini wong desa niku pancen lemes, ben bagus niku jan tikus, curuk mah tikus. Nyebali yo. Nek nek bedone siji, tikus niku bingose telu. Niki rada akeh. Aku nah, tikus piro kok dadi lagi. Ada ngaku tau tambah ngaku tau. Duneke tikus mboten nesu. Duneke tikus anu sepuluh niku nek duneke tikus anyang-anyangan niku sepresu lho. Tikus anyang-anyangan kok ana jangkrik doyak tikus ning tikus anyang-anyangan. Nah, saiki jurusane titik-titik cerut. Saniki jurusane ketengel ketinggal. No. Piyambake niku alumnus Sanata Dharma. Jurusane pendidikan ekonomi. Oh, urang nganggo pendidikan dunia usaha sulit. Oh, oh dadi nek kula dereng dunia usaha jurusan ekonomi lemah niku kula. Ah kanca kula niku mlarat-mlarat kula ketok sugih dhewe. Monggo jandane kula nggih mlarat. Ya kula ta kula ra ketinggal to. Angge niki wae. Lah nggih penyaku cinah nek niki jurusane ilmu budaya. Asik niki napa niku jurusan? Kula jurusan Jogja Semarang. Repot Mas. Pateni mon to dalan. Tunggalin kesian telur ni kong buru ni raras ni kong tu sih dalam. Melano ni kong buru ni wahono ni kong gian tu dalam. Pipi apa ti saya kipom ko? Takornya apa apa? Sengit boleh pipi. Amedo nek mani. Ampun di pagar. Kau yang menang. Hati-hati sen saras kalah. Nek kau kalah aku wayangi tapi ini kau tu tuh. Hati-hati, le nyimping gue mau ditung ora. Ditung ora wayange. Ha iki kok wis sudah loro wis dilempet. Kok ringgit kalanipun Bruder Kerja. Walah dono tok Bruder Kerja. Makune kula teko sak wayange gratis. Heh, Bruder Kerja ya sengoro nyewake wayang. Mboten jurusane napa sampean mau? Kula ilmu religi dan budaya. Es loro, es loro, muni es loro. Iki iki muni es loro nek karo tembang sing ngarso kudu ngono. Es loro. Heeh. Es loro. Kok ngono to kualitas. Iki dosen, dosen. Niki entar dosene. Endi? Iku. Niki menungsone niku to. Jenar dosen niku. Napa mulang? Yo yo yo. Mulang bahasa Indonesia. Nah, lah anak kula niku dek cilik kelas SD pun iso bahasa Indonesia diulang.
Lagu mun aku namanya bahasa Indonesia. Bahasa Inggris barang niku tukang becak niku teng Prawiro Taman Malioboro pun do pinter. Oh, letowo ape? Pripun? Wan tiang wan tausen. Wan tiang wan tausen. Nggih. Wan tiang wan tausen. Sing benjut bathuke. Pinter nek benjut. Kancamu sing kae mlayu yo nabrak tiang listrik yo bakto wae lho. Iki wan tiang kuwi jenenge. Wan tiang wan tausen. Nggih to? Kangge niku cah siji nggih, 1000. Cah siji 1000. Ani wan tiang niku ra cah siji. Nek kula tau disenani terus nesu lu rata tak mboten ngerti tegese lu ketok limen terung rekane kula ora ramah to wong terus nyabrang mari bolo kok gojak gajek mandek teng tengah dalan lah kula lok to sir don't erection in the middle of the street sir pripun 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 to erection at the middle of the street aku kok bener to nggih anu ku takon ibu wau nggih sik basa Inggris iku aja ngadeg nang tengah dalan don't erection at the middle of the street gitu. Boten menika kumantep konteks pun menawi konteks niku ten Londo nyabrang kok aku mau napa ne riyen sing ngadeg gunung sang nggih nggih boten menawi election nggih boten menungsane kan adike oh dek cacah cilik cek adike sing election lha kan dingene kan sing gedhe to nggih sing cilik iki boten sing cilik to lha iki kan kok dadi ini damai tis-tis noten gitu kan tuh jenengnya dan bagusnya ngasuh itu dua ijazah orang boten awak dilulus kan nganu ditinggalan yayasan tinggal utang SPP ini dari dibayar ya iya orang ngerti sejarah aku kuliah nengkini 4 tahun lulus sing telung tahun orang bayar orang bayar kerti mau oke tur niku ceritane dosen nggih ceritane dosen nggih nek dosen tak dicawisi unjukan nggih ha terus dosene madhep papan tulis unjukane niku di lorok lorok pagi aam biyen sing ngladeni jenenge Pak Tejo aku mlebu gane aku mlebu nang njaluk jenenge Pak karo panganane ngopo to kowe iki I'm sorry my body is not delicious today lagi ora enak awakku ya Romo, bahasa Inggris Romo padang. Janipun dan bagus singar so Susilo Nugroho menika cocok menawi direkrut untuk di RB terus jadi. Kita ini Pak Mul. Tadi fosil. Sate, dados dosen tu IRB, jangan perasa betul. Nopo. Dua yang go S jenenge. Pergo KB yang go S. Su banar. Su saya. Su ki apa? Mboten. Menunggu ganti. Romo Budi Su Santo S to wonten Tri Su Bagyo wonten Su Nabi S Boyo ngelok menjadikan Su Silo Nugroho cocok wonten IRB neng sepisah ngajar bukan demi mahasiswa kita bahasa kan anak wong sing sukses nyebut kalau orang Indonesia memang harus menggunakan huruf S di paling depan Su Dewi karena itu karena mengandung makna Budi Subanar AS teng tengah lu ora pati sukses nih nek tengah sukses Budi ini napa Budi Budi ini Susilo ning arep to S speaking sport singing napa niku tuh gede lo yo iso nyanyi melakukannya kan menghibur spot sehat awake speaking spot singing kuwi mau ora ketang nek singing diwalek ngising iblis ni sampeyan ten romo ning Lucifer lho iki jlontong iki kula sampeyan atau dibantu apa dadi dadi saya lho la kula kan kita kan toh sakniki rasa nganggo duel nih coba ayo diwalek niku Susilo Nugroho, Nugroho Susilo. Ada Subanar Budi. Subanar ini ngerti terus Subanar. Sum ni ko. S ni ko awal speaking sport. Oh, ni. Oh ni, ni ko utang ni oke. Okay. Acik B ni tidak berbobot. Neng pergaulannya apa? Mergo asah asih
masuk. Mula bikin suasana nyaman dan aman. Ere meneh itu randidin. Oke. Sing keri dhewe dengan diancepi Raras iki kok. Raras menjep. Saiki limbuke iki sing ditancep. Apa sing iki? Halo Raras. Ayo dipisui Mas Raras. Biarkan Tuhan yang membalas. Lagi saiki tembunge Den Bagusin sebut disaut. Nika tukang saut nika elek-elek pinter nyaut. Oh, nika nggih religi budaya. Weh, iki sok tembe mburi. Oh, saniki pendidikan sejarah piye? Sejarah. Ning bedane siji, Bro. Biasane nek sejarah nek butake wiking. Makane sing dipikir sing wis liwat. Nek butake wiking. Nggih. Ah, ning nek secara umum dosen niku budake ngarep. Nek budake ngarep. Tergantung sok honorku haji rugi sing ora dilu sesuk. Mikir ke depan. Oh. Kula niku nggih. Orang ngarep ora bunyi. Ah, mergo sampean memang ra tau mikir. Nek budake pikir iki umpamane ting tremloke lho. Dosen iki ketok saka kuwi ibu sejarah. Nggih. Secara umum tengah udah itu dosen ilmu agama selalu memikir yang di atas. Nek kuwotok iki sayen iki budaya. Ini nek teng tremplong. Lah ini ra noto piye? Kayak iki ora sah rembuk kayak dosen kena penyakit kulit. Nek iki aku saiki weruh. Jenengan iku Bantul to? Bantul. Awang temboknya sisih anu kiwa. Mergane nek saking Bantul teng Yojo nggih. Sing kena srengenge. Iwo, yeah. Mungkin naik Bali, yeah. Ponsore, sekeng Yojo, Bantul. Iwo menarik. Acara ni waktu masake wong Kulon Progo mah. Tapi pun aneh batu Iwo ungkal. Besok ngetan lorotan batu, mulon batu mana? Sampean itu, sampean itu dosen mau ngomongin logis tu. Iwo itu. Angin logis nanti kena teringin gendriku kak. Kan saya ini orang. Uwi, apa aku jenis dilelesi ngono kae apa sing anti matahari kuwi. Sanblok. Oh, sanblok kuwi atuh dienggo kudalan-dalan kuwi yo luwat. Lah ketok to, ketok to. Lah iki niku aku. Nah, ngene iku sakjane raine ning dikon blok. Lah aku sing kono lho, Mbak. Mbak anu lho. Kuwi Mbak Dewi lho, kuwi Mbak Dewi lho. Dikon blok niku nggen milih nggen piro. Batuk mata mawon. Ada no anakmu abang ning kuwi. Iki kok kekerasan to? Nggih. Kok kekerasan to? Aku nek mboten keras dhek malah nagih. Kok keras apa? Alah, iki malah digawa rono meneh. Tau jatuh udut mawon. Udut berarti sepuh. Ana iki mung udut sak. Aduh, dalam sekolah itu betah raketan karo ngeres petak mayang setahun ini besar tak anda tak anda ke Pak Handoyono. Pak Handoyono no lagi ni kok Handayani. Pak Handoyono ibu ngasto tembikin Handayani. Handayani adine Widyasuti. Sinten tak kau kok panggil banget kan ibu. Wah jadi reoni nengi masih waktu kan yang tinggi. Niki mboten sampean niku niate ajeng dalang napa ngejak omong-omongan kali kula blis e blis. Lah niki ki limbukan panjenengan ditancep. Ah limbukan kok ning limbukan limbuke ditancepke tok pun sakjane man turu kula tak omong-omongan wong telu. Se. Pripun napa? Ngaturi Mbak Dewi mau ora mergani ra ana sing kangen to. Oh. Wah, Mbak Dewi sik. Oh. Mbak ini toh? Eh, ayo, lihat pindah. Oke, pindah toh? Pindah, Mbak Dewi ya. Oh, agak anu. Ah, ini toh? Iya. Sebabnya apa nih mau mati? Sebabnya, mau ini pantai jenengan Pak Tadi. Mbak Tadi, enggak lho, Mbak Dewi. Oh, ngeten. Mbak Rini nyuku, nge, ngangen nih. Ngangen nih. Iya, gitu. Anu ku kurang tu ya oyak nendring kok. Bo, jenengan iku main sakit main ngomong singing. Saniki singing mbak Rini. Oh, gila. Oh, gila. Anu,
nyanyi yo sing apik. Nah. Nggih. Ya lho, gimana sana ta bareng. Matur suwun. Apa apa ya sing apik ya? Niko nyuwun hubungan kalian Burini tembang kangen. Tembang kangen. Tembang kangen.